Kan aku melu perang. Yo, wis apa kae mati tak wujude dienggo bengkas angkara murka. Dadi cagak tuwa kepundhen Pandhawa, Tru. Ha iya. Arep kowe karo Panakawan aja wegah. Aja kesat. Napake krijaning para Sata Kurawa. Mangkat juga yo. Yo. Yo, mangkat yo. Ha, kowe ngarep. Lho. Kok aku ngarep? Lho, nek kena panah men kowe sike. Iki bakale panah pirang-pirang iki. Oh iya, ora apa-apa aku ngarep. Kowe ngarep. Entuk sasmitane Ndarawa Sri Kandi kabeh wadyabala kon budal, Truk. Iya. Yo dibudalke yo. Yo. Saya di maju dereke terus yakin nonton nek kira-kira terus saya ketipuan ngewangi. Oke, yo. Yo. Kanca mandek. Kanca ngati-ati. Ngati-ati ngarep kae sajake wis kaya ana prajurit. Sing wis pacak baris. Kanca iki kajake prajurit Kurawa iki. Sing samapta ing gati sawiging dira Jawedi. Nadyan prajurit Pandhawa katon akeh nanging jatine kae wonge jireh-jireh. Prajurit Kurawa kuwi ketoke gedhabyah ning okehan cacah wonge petuk-petuk. Ora usah wedi ayo. Aja ana sing mundur. Sing rumangsa nggawa tumbak ngarep. Ayo ngarep pindah. Sing rumangsa nggawa tumbak pindah, ayo pindah. Kowe nggawa apa kowe? Nun. Kowe nggawa apa? Kowe ora prajurit tumbak to? Nggih. Lah kok ora nggawa tumbak? Anu keri. Terus rene arep apa? Kula tak ndonga mawon. Donga piye? Ora perang kok donga. Lah tiyang sepuran apik nek ndonga ta. Mesti kabul iso dadi kemenanganing para prajurit Kurawa. Kowe mburi wae kono, metu kono. Nggih. Kok ngono kok. Sok mei tak pecat kowe. Nggih. Wis ora kokean omongan kowe ora. Kanca ngati-ati, kanca toto ngati-ati. Sapa kowe? Prajurit Gelagah Tinulu.
abdining Dewara Srikandhi, abdining Raden Setyaki, abdining Pati Udawa sing jaga ning Tegal Kurusetra. Wo, kene wing abdining wong wedok. Ayo. Gulungono genderaanmu, bongkono gamanmu mundur. Ora sah napaki kridaning prajurit. Srayaning Ngastina iki prajurit Turilaya. Kowe wae sing mundur. Ora gelem mundur apa gelem tak rajang awakmu. Ora gelem mundur tak dadekke banter ning tengah Tegal Kurusetra. Wah, suaramu kaya ngergem jimat. Apa kira-kira wani haraku karo kanca-kancaku sing tak wedeni apamu? Ayo, ungalno dadamu. Kene sapa sing nyiwara mau kon maju kene. Kon ngitok kene. Ora usah kok kan bebangan. Saiki kowe apa aku sing tekaning pati? Ayo, maju, maju. Tawur. Kanca mundur. Waduh, mati aku. Waduh, kena ngopo kowe? Waduh, aku nang ngarep dhewe. Wah, wetengku kesuduk tumbak iki ususku tekan dinding iki. Waduh, kowe arep kalung usus kok. Waduh, mati aku. Waduh, timpal pundakku. Waduh, buntung sikilku. Aduh, tanganku hilang. Aduh, kupengku hilang siji. Aduh, iki rongku gruwong iki piye? Aduh. Ngapa kuwi? Dasku hilang. Mbok sing apik ndas ilang kok bengak-bengok. Das cilik. Wah iso ilang kesabet. Nah, golek ora enak. Waduh, cilaka waduh mati aku. Waduh mati. Kanca mundur. Aku arep dhewe. Apa keperanggul mungkin ngayuto kebawat-bawatnya bentar kebabaknya mungkin ngaloko wah prajurit padha rusak barisane nungsang puyang pelayune ngudel bingung numbuk pentus sapa iki Satring Garba Raden Harya Setyaki manggalaning yudha para Pandhawa. Waduh Setyaki dasar para nyata kowe sapa sumbang Surajigja prajurit Trilaya pangkatmu tumenggung mungsuh tumenggung Senopati kudu adu arep karo Senopati iki perang nganggo aturan ora perang sakarepe dhewe. Oh, ra weruh. Sing adek nang ngarep aku kowe. Gelem ora gelem ku sing tak kokop getihmu. Malah gosok balen ora gelem tak pringgake sarana becik kowe mungsuh karo aku. Lena pangin aku tak gletho sirahmu rondo bojomu selawase urip. Wah, sumbarmu keparet.
ing kene marganing patimu Singolina Pradeng Lalis Bang Drudiksa. Aja ngilani awakku Setyaki. Aja minggat. Mati. Rocok tumbak mati warisan.
Petra. Aku wis omong karo kowe aja maju-maju iki gegeran tenan iki. Wis piye? Ning nganti ngene iki piye? Mongko kancaku meng kowe garang ki jire raja mane jan delok perang ora gelem. Truk. Tangi, Truk. Kowe keneng tumbak kancaku sapa, Truk? Ngapa bengak-bengok? Pedro mati. Cangkem merah. Pedro mati. Kaya ming tekan semene to, Le. Mongko kowe janji to wis arep delok Bratayuda ki nganti rampung, mbok yo ngenteni sok Oktober. Aku lagi tekan lakon iki kok kowe mati to ya, Truk. Jan yo wis rasa ditangisi, karang wis mestine ngono. Ning nek cara aku tau entuk wejangane Semar. Heeh. Wong mati nang peperangan ki nek mlumah ki ora ilok. Oh iya? Kok iso? Jarine mati nang peperangan ki mengkurep tegese wis ikhlas karo nyawane. Nah. Nek ora mengkurep ki nek mlumah ki ora ilok, kedungsang-dungsang lakune Sukma. Poho apa kandhane kok mulai ya. Mati tenan, Gong. Tandane liyan gon. Mangka nek cara aku ki wong mati nang peperangan ki ora mengkurep. Kuwi tegese ngungkurke karo sing gawe urip. Nek cara simbah-simbah mbiyen jare wong mati nang peperangan ki apike tengok-tengok. Kuwi tegese ikhlas karo lahir batine, kuwi tenan reng bayang. Heeh, kuwi nang nggon kitab ana kok. Kitab apa? Kitab komik. Mati tenan. Kok iso wis alian pindho. Nek yo ngene ya, Truk. Wong mati ki aja meneng wae, Truk. Nek cara simbah-simbah mbiyen ki mati ki udut barang ya entuk lho, Truk. Apa pesen-pesen wedang apa piye, Truk? Ora meneng wae. Ora ana wong tuwa tak idak sirahe kowe. Wis tau ngerti apa ana wong mati kok wedangan iki. Urip bocahe. Kena ngapa ta? Kena tumbak Gong. Ora ngerti sangan parane bapak slep ngono untung aku iso nangkis nganggo tanganku lha iki tanganku tatuke. Tumbake pirang-pirang. Sapa sing ngeculke tumbak? Ora ngerti kae prajurit Turilaya. Balekke kono. Nek pancen kowe jare murite Ndara Janaka ngetuke Ndara Janaka pirang-pirang taun. Nek ora iso balekke tumbak wirang bebarang. Minggiro. Menengo. Lho, kowe tak kon minggiro malah menengo ora. Kowe minggiro. Oh, aku mikir. Heeh, minggiro mburi kene tak tumbake kae wong kae. Nek mati, Wong perang kanane urip apa mati, gandeng kae mungsuh tak patenane. dosane Aku sing nyangga. tenan. Heeh. Karemu lho. Nek ana apa-apa lho. Wis tak tanggo kowe. Juwe tumbakku. Yo. Cus. Dongake ya, Gong. Tenang kowe pokoke. Tak tibane iku ora jengkelang aja tundang Petruk. Tak ndelok. Ya. Delok, Bang.
Wes kowe ngarepe kegeden pucukane. Ken jendolen. Ndek nang gleleng tumbake sapa-sapa dijaluki diuncal-uncalke sakwenake dhewe. Konangan Petruk tibane bambu runcing ora tembus. Sikut cangkemmu. Jengkel ke seneng. Ya. Sokong geleleng ya Padiake. Sudah dapat nyawa satu. Selanjutnya entah berapa ini. Cah geleleng kok. Motor. Meng mateni wong siji kok geleleng. Tiban entro-entroku. Ora tinjungake rak nyawamu. Gurani ben modar mbok men tuk nyawa siji kakangku dhewe yo kok kaya ketiban kambil macrung ora tak genahke Gong. Ngapa? Kaya kowe mau gegawa. Gegawa apa ta? Ra nggawa apa-apa kok. Aku mak wer mau. Apa? Ora ono apa-apa mbok dicek. Aku mau bar manah prajurit kae to. Heeh. Mak tiyeng ngono. Prajurit mati, pusakaku tak dudut terus aku madhep rono. Nyumbari iki kok mak jelek nggon sirah iki kaya ketiban kambil iki apa ya kok? Mula dadi wong ki aja sok sumbar. Nek wong sumbar ki sok dinahi walat karo sing gawe urip. Apa? Aku tau ngono kuwi kok. Oh, bojoku tak antil semaput tak sumbari. Terus ketiban cuk ngono ku ya kaya kowe ku. Oh, dadi ora entuk sumbar. Engko gek kowe. Ngapa tak kowe iki? Ora. Senengane ki mendakwa yang tidak berdasarkan fakta lho, enggak suka aku. Lambene ya. Kaya kowe mau ki mbuang apa ngono lho. Percaya ora? Wong ki nek ngarani sak karepe dhewe iso diparani kaya ngono kae kowe. Nah. Iso dilebokke sel kok. Heeh to. Oh iya, anggere pahitan ngono kae wis rumangsane nyambut gawe lambene. Raketane jero mobil do teturon raketang. Wis karo atasane wis sip. Karo Jogja aman. Senengane kok ngrasani sapa-sapa. Kowe ora nggawa apa-apa? Ora. Tak golekane ah. Duh, konangan. Masa kok kaya ora. Nah, tenan ora. Iki lho. Duh, dompetku keri ya. Tak wani methuke to. Gong. Rene to. Ngapa ta?
Ideke sapa iki? Sapa ya? Ayo ngaku ning kene-kene tono sing tok cuwik-cuwik nganggo lading ngono kok. Empu Bagong ya ta ayo. Empu Bagong trek Empu Timin iki genah tekamu iki. Genah tekamu iki. Ning aku ora gawa kok mbok sumpah ae ora. Kowe genah iki tok tuthuke silahku to. Mbok ra gawe-gawe truk. Senengane ora. Aku sok negah nek kaya ngono wong kene iki perang tenan kok senengane ora. Ayo Setyaki aja mlayu Setyaki. Ono man kok senengane glibat-glibat. Mati meneh. Cah kok golek alem lho. Ora semangke antro. Aku ngerti trikmu kowe iki mau tamat iki meneh entuk dhuwit pengobatan ta kowe. Wong meng lisip nang kelek kok mati ora. Mulai esuk nek lepaske jembareng ku delok sing ajeng teko niku sinten. Sak penake dhewe. Aku lagi ngebyuki jembareng prajurit saka Trilaya. Oh, sawangen. Nang antara sing mruncap jembarenge para Srikandi aku meguru karo wong kuwi 7 taun, Petro. Tonton juga yo. Yo. Setyaki. Wonten dawuh. Sawangen. Prajurit sayaning kula wis mundur. Sajaipun ajrih kalih kridanipun Kakang, Mbok. Beto orang gondro sepiro. Tibanipun sakaku tak udani panah wae padha mundur. Padha wedi. Nanging saperangan ya ora sithik sing tekaning pati nganti Tegal Kurusetra mblabar. Wujude abang bergadak merga ketelesan dening getih prajurit. Mekaten. Medeni. Maune iki lemah. Garing padang pasir kaya ngono bareng. Saiki kok jemek merga getih. Ana sing isih brangkang-brangkang, ana sing isih Gong, Tegal Kurusetra dadi kaya ngono iku. Ngeri deh. Ngeri deh. Dadi abang ya, Tru. Tangan doting slebar nang ndi-ndi, sikil sempal, sirah gemlundung. Heeh. Deni ya, Gong. Perang iki medeni ya, Gong. Ya ning piye meneh sing jeneng kudu Brasta Angkara Murka iki kanggo perang Kurawa iki ora bakal ilang lamun ora bareng karo sing sinandhangan Angkara Murkane ya kuwi Kurawa dhewe. Lah iya.
Ning aku sesuk kok nyawang kok miris. Pirang-pirang nyawa kok sing tak do mati ning kono iki urung apa-apa lho, Gong iki urung pojo-pojo lho iki. Oh, kaya ana jaran sing sikile putung ora iso mlaku mung nglesot-nglesot kae. Kena tumbak kae. Mbok diteliti ana kirike ora? Ora ana. Arep kok kapake. Ngene kok mung jaran ro gajah. Heeh. Petro, Non. Pakuan glagati lu tunggunen. Wah, moh. Kok piye? Ah, kula niku wong jirih, kula niku wong ringkih. Nek ketekan mungsuh dibuki batang sayuta kula ajur mungkur tanpa kantenan. Sakarmu piye? Panjenengan tidak punya ndi? Aku arep matur marang Negara Wirata yen ta peperangan wis diwiwiti. Malah peranganing Kurawa wis katon genderane. Ora pangling genderaning Sang Prabu Sawyang Mandaraka genderaning Adipati Basukarna sartane genderaning ratu saka ing Triraya Prabu Bogodenta. Yen aku ora lah matur kesane kula pepundhen Pandhawa iki mengko aku ora bakal iso trenggalangi Petruk. Ha mriko kabeh ya mriko kabeh. Ora mriko siji kok siji tinggal nang kene moh. Nek panjenengan terus nyaki ajeng tindak teng Wirata nggih kula tumut. Nek mungkin nek bareng-bareng le tekan iki ya bareng-bareng kabeh. Lah panjenengan ayo mlaku bareng. Setyaki Kula tendhawuh. Kakang Pati Uda wae kon tugu glagati lho kowe karo aku kudu marang ning Negara Wirata. Nggih, Gusti Ayu monggo diraken Kakang, Bu. Petrus Managa Jana Engkeri. Kuwi dadi seksiku Petrus. Nggih monggo kula diraken. Ayo Gong, bali sik nang Wirata Gong. Heeh, engko perang meneh to. Isih rame. Esuk-esukan, oh isih tenang wae to. Esuk nganggo mangan ra? Nganggo tenang wae. Iki ngopo to iki? Wes pokoke tenang kowe. Oh, yo, mangkat yo. Yo, monggo Gusti Ayu. Ayo Petrus, ayo Dimas Tyaki. Monggo Kakang, Bu. Sigra mentar yen Wara Sri Kandi nalika semanten nyumurupi pabaresaning mungsuh wis katingal salang tunjang rebut ducung awit nalika semanten Sang Dyah Ayu nglepasaken pemanas barugul kaya udan damel pepecah madyaning Tegal Kurukasetra sarah kuwanda madyaning Tegal Kurusetra ora ngemungake wujuding batanging menungsa nadyan bangke gajah bangke kuda putunganing kreta blasah madyaning Tegal Kurusetra dadasaken ing mangke glisa kang munggal kawi papan cerak ginawi adoh papan adoh ginawi cerak ing mapan madyaning negari guwa Sila Mangling nenggih wonten satunggiling raseksi ingkang wewangi Dewi Jatagini kadang tarunane Sang Prabu Jatayaksa ingkang seda dening Risang Arjuna Risal juga lenggah madyaning pendhapi negari Guwa Sila Mangling dinadhep putra kekalih nenggih
Dedya Kala Srenggi, tuwin Dedya Kala Srenggi Srana. Ing tansah mbebuden diastani ingkang ibu nenggih Dewi Jatagini. Tambuh nenggih Sang Dewi Jatagini wau angulane dhateng pasemonipun ingkang putra Kala Srenggi miwah Srenggi Srana. Irem kembang popong taratebang rayungan ngomah lengkung tumelong romampating liyan wesemo kang mawor raras tobat anakku lanang ger anakku lanang wong gagah wong sentosa anakku lanang wong blengah-blengah kala Srenggi apa dene Srenggi Srana. Wonten dawuh pangandika menapa Ibu? Wonten dawuh pangandika menapa Ibu? Wis ana pirang-pirang dina nggonmu tansah mbebondheti marang astaningipun Ibu. Sajak duwe penjaluk to, Ngger? Pancen kowe duwe penjaluk apa? Apan kowe kuwi dadi sentananing ratu ora-orane to ora bakal kelakon apa kang dadi penjalukmu gage? Kowe njaluk apa yen busanamu kurang becik, kurang apik? Matura mengko bakal tak paringi yen pancen kowe duwe kepinginan-kepinginan apa aturna marang pun Ibu ya, Ngger. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra tadah wadana Ibu estunipun. Anggenipun ingkang putra pun kala Srenggi tuwin Srenggi Srana menika mukti ngawi wonten guwa Sela Mangling. Menika sampun boten kirang-kirang.
Namung ewa semanten wonten bab ingkang dadosaken sengkeling manah kula. Ingkang dadosaken kodheng sutaning manah ingkang putra menika Ibu. Lah iya. Yen pancen kuwi wujudake pepinginan apa gage kowe matura? Sanes babagan panyuwun. Menawi babagan busana sampun boten kirang, kamukten sampun boten kirang. Namung pendak-pendak kula menika medal saking wengkon negari Guwa Sela Mangling kaliyan rencang-rencang sakbaraan kula. Kula menika dipun raosi bilih kula menika anak sing ora duwe bapak Ibu. Menawi dipun keparengaken kula nyuwun priksa jumbuh kalian sakiting manah kula. Kinarya mbuktekaken bilih kula menika nggadahi sudarma Ibu, kepareng kula badhe nyuwun dawuh. Sinten sudarma kula Ibu? Sinten ingkang ngukir jiwa raga kula menika? Menawi tasih gesang kula badhe ngaut pepadanipun nanging menawi sampun sedo wonten pundi papan dipun petak tiyang sepuh kula badhe munjung donga Ibu. Punapa ta mirah ingsun prihatin Mas Pogong mijil. Duda tanpa karya sangkang rinemekan Gusti kelong reno sak sekarnya ya tobat bareng kowe matur kok kaya mengkono kaya dibeset atining pun Ibu ya Ken. Kenging menapa Ibu lajeng muwun kados mekaten Ibu? Menapa kula damel sakit penggalipun Kanjeng Ibu? Setemene ora mung bab lara nanging apa kang mbok takokake mau? Kaya-kaya kowe ngorek-orek pasuryanipun Ibu ingkang ora bakal ilang selawase urip. Ibu kudu ngeling-eling marang lelakon ingkang bebangeri ana ing Praja Guwa Sela Mangling. Ingkang gawe sastra wirang marang pun Ibu lan teman tekan dina iki pun Ibu ora wani metu saka druning kedaton. Merga Ibu wedi lamun dicucuh, Ibu wedi lamun dituding dening sabarakaning pun Ibu ya nggih. Namung adrenging raos kula kepengin nyumerepi. Sinten ingkang ngukir jiwa raga kula Ibu? Itu nek tak critake ngisi-isini ya. Ngisi-isini kados pundi? Menawi kula mboten nampi dawuhipun Kanjeng Ibu, kula badhe kesah saking negari Guwa Sela Mangling. Badhe kula upadi tiyang sepuh kula ngantos sak kepanggihipun Ibu. Aja ya anakku aja. Sumarupa ya nggih. Sejatine Sudarmamu kuwi dudu sapa-sapa, Sudarmamu kuwi dudu wong bengkanane. Nanging setemene Sudarmamu kuwi ora liya ya kadangku dhewe ya wakmu Jata Yaksa nggih. Lho.
Kanjeng Wa Prabu Jatayaksa. Iya. Lah kok saged tiyang sepuh kula menika Kanjeng Wa Jatayaksa cariyosipun kados pundi? Nalika semana jaman isih muda, wakmu ya isih muda. Pun ibu kuwi kepik-kepik banget nggonku tresna marang Raden Janaka. Semono uga wakmu Jatayaksa nalika semanten kepik-kepik sarta gandrung kalawan putri ing Slagayama jenenging Dewi Kuntul Wilanten. Nalika semana banjur bebarengan rembugan budal saka negara Guwasela Mangling goleki pepasiane dhewe-dhewe. Jroning lumaku pun ibu tekan negara ing Slagayama ketemu karo Dewi Kuntul Wilanten aku ngandhakake apa wigatine yen to aku tresna karo Raden Janaka. Banjur dening Dewi Kuntul Wilanten aku didandani tanpa beda kaya panjenengane wujud Dewi Kuntul Wilanten. Nalika semana wakmu Jatayaksa uga wis tekan Madukara, wis ngandhake Raden Janaka yen tresna karo Dewi Kuntul Wilanten banjur didandani kaya Raden Janaka. Aku banjur budal saka Slagayama goleki Raden Janaka, wakmu budal saka Madukara goleki Dewi Kuntul Wilanten. Batobat. Nalika semana sabanjur ning tengahing alas, aku ketemu karo Raden Janaka, bungahku tanpa upama nganti kaya wenedan. Semono uga Raden Janaka uga tresna nandhake katresnan karo aku. Jroning alas kono padha cumbana karon sip nglakoni satataning priya lan wanita. Nglakoni satataning priya lan wanita menika menapa? Ya wis ngono kae. Oh iki. Jroning alas nalika semana nganti sasen-sasen ora ketirangkan paraning bilahi, aku gerbine. Aku ngandhut jabang bayi ana ing wetengku ya saka Raden Janaka nalika semana. Suwening suwe bareng padha takon-takonan wekasan padha kebabar dhewe. Yen to sing tak ladeni kuwi ya kakangku dhewe Jatayaksa, mongko Jatayaksa ya nandhakake katresnan karo adine dhewe aku Jatagini. Wekasan lair kowe kuwi. Dadi kowe iki dudu anake sapa-sapa, ning anake Pakdemu dhewe, Jata Senggisana lan Kala Srenggi. Oh, la piye kowe? Wala menapa Kanjeng Ibu nalika semanten boten prayitna bilih dados Raden Janaka menika Kanjeng Prabu Jatayaksa. Batobat sing jeneng wong tresna kuwi pancen wis picak. Wis ora weruh marang kahanan. Nanti aku ora ngerti entos jadine sing dadi Raden Janaka mau kadangku dhewe kadang tuaku dhewe Prabu Jatayaksa piye. Lah sak menika Kanjeng wonten pundi? Nalika semana wakmu banjur krodha rumangsa diapusi dening Raden Janaka, banjur mrawasa ning nego kasatyan Madukara. Nanging sepinata banggane wakmu Jatayaksa nalika semana seda perang tandhing karo Raden Janaka Kala Srenggi. Jaja muntablir kertab buka yayasinipe netra kaca ngondarandir. Hitep nyomangolon caka wadanani rombranang. Ora dalang gugu karepe dhewe bareng tak pikir-pikir tuk sumbering perkara. Ora liya ming Raden Janaka sing wis gawe wiranging Kanjeng Ibu gawe sengsaraning Wa Prabu Jatayaksa. Ibu ora lega mboten lega rasaning manah kula menawi mboten saged males ngudi tuwuh lara wirang dhateng Raden Janaka. Dinten menika kula nyuwun pamit madhal pasilan badhe ngupadi Raden Janaka badhe kula pejahi. Tobat. Aja Kala Srenggi, aja ya Srenggi Srana. Selagine wakmu wae mati, selagine wakmu wae kalah mulut Raden Janaka lah kok karo musuh Raden Janaka wis nggo menang apa?
Jaya Ger, mengko aku ndak kelangan kowe. Dipun palangana mlumpat dipun ranti medhot nyuwun pamit Kanjeng Ibu. Mangka kanggro sesumbar lindu bumi gunjing kumaludo guntur katok lo membak menyugang kumambang latala adik udi serenggi srono yen pancen kowe miris kowe baliyo aja nganti kelepetan dedusaning pun gagak ancasing gegayuanku pancen wis tak rantam wiwit biyen yen pancen wong tuaku wis ora ana keduka aku kudu males ngudi tuwuh marang sedaning wong tuaku mula yen pancen kowe sajak tidur rasamu kowe mulya Srenggi Srana ora Kang bareng mukti bareng mati kowe mukti aku melu mukti kowe mati aku melu mati wis tak antepi rasamu wis tak antepi melu ngudi tuwuh males lara wirang karo wong tuaku Raden Janaka kabar sing tak tampa satriyane bagus tanpa cacat guwaya teja pengawak tirta pamrujenar kaya kencana sinangling jagat iki wis kebrebeken dening Raden Janaka nadyan durung tau kepethuk nanging yen nganggo gegaran apa sing wis tak ngerteni saben ana satriya bagus tak sawang jumbuh karo rasa pangrasaku tak pateni sak dalan-dalan Kinandita busa uyun oh
perenge ngarga wonten pretapan minastan Candhi Bungalang. Pajrabahan minangka endah ing sarwa ijo royo-royo. Urut marga ingkang anjok wonten ing pesanggrahan. Kiwa tekening marga tinanduran Palawijo. Jagung pohong ledung-ledung rombok tirong robyong-robyong. Wigembili sak kendi-kendi. Kumricik swaraning pancuran wening. Ingkang anjok sangka perenging gunung. Kinarya padu pasek padusaning para cantrik mangyujangan. Hidung-hidung ulu guntung samya mbekber blabar mangarsama. Nenggih sinten ingkang mapan wonten ing pertapan Candhi Bungalang. Menika warane Pandhita Buntas kawruh sithik paning alih para begawan Jaya Wilapa. Wis keladuk yuswa panandine. Tabri wirid, tabri semedi. Mila datan muka lamun katingal mancur guayane. Sak sada lanang sumundul ngawiyat. Kajana lamun pandhita ingkang wis datan kenging pinidak pewayangane. Amung tapa wonten pucuking curiga ingkang dereng linampahan dening Sang Jaya Wilapa. Dinadhep nenggih ingkang wayah satriya bagus tanpa cacat, guya teja pengawak tirta pamulujenar sinangling. Kekasih Bambang Irawan mabukuh Susilastawa. Katingal saya kangsep pisuwaning Sang Bambang Irawan wau. Kajena badhe wonten atur ingkang kakunjukaken Sang Wikudeba. Mangkono wijiling pangandika dereng kawijiling lisan. Pandhita kang kinarya wangsit Sang Pantara Rati amung cipta pukulun ong tanon lan kaheksi
mila katur kang cun domane oh prasasat rageng ulun sumambah ing